Aktivitas sore iki bolo ndelok tinju, momong Fahri, nyore delok layangan, karoan, nyenja bolo. Halo Cah, iki ceritane aku kan momong Fahri. Lah wonge mungkin nangis terus Cah. Soalnya ditinggal mboke ngeterno kangane sekolah. Sekolah TK Cah. Lah iki tak mong Cah. Tak mong ki meneng nak melu ki bocahe meneng Cah. Soale tak totke wonge pengen nopo. Lah iki asline iki wis adem Cah jam 5 tapi srengenge ngene jan panas. Lah wonge pengen delok wong delok iki lho Cah ngeburno PTN. Ngerti PTN apa gak? Layang-layang lho Cah. Lah jamanku cilikanku kae padahal layang-layang iki buntute dawa-dawa ngono kae. Saiki kok ora nggo buntut ya. Kayak jaman kuwi seneng Cah nak buntut dawa. Lah iki parene wis do mbludak Cah. Nggonmu wis do mbludak apa urung Lur? Lah iki ceritane kan panes mulai aku pipitan ning lor desa Cah. Ape nyusul mbah aku. Mau kulon desa Cah. Iki aku OTW lor desa. Lah iki Cah suasana lor desa Cah. Dalane wis mulus kabeh. Nggonmu wis mulus apa urung? Wah, dalan sawah wis mulus. Lah mbah aku kae ning kono kae iki Cah. Kayak ketok apa ora? Gak ketok. Ki ape tekan Cah. Iki pite mbah aku ning kene parkir ning kene kae wong ning tengahan kono Cah. Ngusah manuk Cah. Soale wis do mbludak akeh manuke. Cet kok ono rime Cah pite Cah. Iki tak parkir kene sik pite Cah. Engko langsung awake dhewe nyebrang rono. Lah iki jembatane Cah. Wot. Nak cara nggonku ki wot. Lah iki irigasine nggonku ana loro Cah. Wis diplesteran kabeh. Iki wot kedua Cah. Ayo saate nyebrang Cah. Awas nak kepleset kan gak lucu Cah. Mosok wot jembare kok ngene kepleset ta. Iki jagunge Cah. Iki jagunge woh umur piro iki. Sok wayahe panen kene bakar-bakar Cah kowe ya. Iki wakeh iki mayan iki. Lah iki sampe aku Cah. Wis do mbludak ra Cah. Wis sampe wae panen iki. Kurang pirang minggu sih makno panen meneh iki Cah. Bar panen biasane nandur semongko ya nak walikan ngene iki. Wis muga-muga lancar. Lah iki ana nganu Cah, apa? Telo Cah, telo puhung nak nggonku arane. Iki kidul kono mendung peteng Cah. Padahal sawah wetan iki banjir Cah, kelem pare wetan. Iki nak udan terus wah bahaya iki Cah. Iso tembok-tembok iki Cah. Muga-muga ora udan iki. Lah iki Cah Randy iki bar lari sore dekne. Mu asale karo bol-bolone iki kok dhewean iki mbuh ini wi. Walah kesel engko lele nak lari le. Sehat, hidup sehat wong iki. Tapi aja mblay banter. Iki ceritane aku mulai Cah, wis Cah. Mbakku soal wis sampe mulai. Lah kae ning kono Cah. Munggonku momong Fahri ning kono mu kulon desa. Ya wis ngene iki Cah, aktivitas sore Cah. Lah iki Randy ameh melu boncek soalnya hari wis keselen wong ape nebeng Cah. Lah FOMO iki bocah-bocah iki dolari sore iki. Ayo cekelan hati ya. Ini cocok Cah. Wah iki parine Cah lor kulon desa jan 1 Cah anak. Sore iki paling cocok nyore ning kulon desa Cah. Lah iki wong Cah takon halo ning kamera. Lah iki rasa karoan sapa iki? Lali aku jenenge Cah. Bar manjer PTN Cah. Nah kae wonge. Lah iki Cah Fahri status Cah. Wis karo pakane pi ape nyisi gawe nganu iki lho Cah, anu branjang. Apa sih jenenge? Rarti pokok angkatan branjang. Lah iki cilik mau Cah sing bar lari-lari mu Cah. Ya latihan tinju iki ben dadi atlet tinju iki. Pokoke bar lari biasane langsung do latihan tinju iki. Iki ning omahe Mas Fauzan. Soale sapa iku ya Amin ta sapa kuwi seneng banget olahraga. Lah iki Cah suasana sore Cah nduk kampungku Cah. Cah cilik rame banget era anak sore ngene iki Cah. Kayak senjane nang kono. Oke Cah, sekian dan terima kasih. Sampai jumpa di vlog
atau video selanjutnya